wabarakatuh. Oke guys, iki wis tekan omahe Jessica. Jadi iki wayahe menggawakan hampers guys. Gak iso mergo gak iso nggawa numpak motor guys. Iki apa jenenge? Karena bawaannya banyak dan iki kok padang. Dan iki kok yo ning omahku guys, soalnya ya ku yo gawane akeh gawane. Dek iki Sukma milih dhewe sini. Ning Bravo. Karena tak pas ada Sukma ya. Tak isine milih sendiri kemarin kita belanja. Oke, wes langsung ya. Iki tasnya Julali. Yo ngono iki digawa ning kinan. Iki kok lanjut ning omahku guys. Lanjut ning Mbak Pal. Ning Mbak Pal rada anu iki kene. Karena apa jenenge? Memang sempetnya ngene iki yo nepaki arep bodo yo. Iya. Iki sono situ ta, Mbak? Iya, sik nanti tak tutup ya, Bapak. Lah iki kok iso nggawa apa rek, guys? Iki bolongku kak imburi kene, Mbak. Gunku tak tekno ning tengah kene ae, yo. Ora apa-apa. Muga-muga kok cukup, guys. Iya. Cukup lah kok diatur. Iso kok nunggu-nunggu. Masih minggu lanjut di rumahku ya guys ya. Mbak Putri. Waduh. Luwe rabe. Ayo Mama. Tas endi? Oh, Dene kok ora poso. Seneng dekne ora poso. ngombe. Ngombe dek. Guwirang dek pokoknya haid iki guwirang. Gak posone mergo haid, guys. Wes, engko lanjut ke rumahku. Oke guys, kita sudah sampai di rumah Umi Papa Lupai. Asoy boy. Carry tak tinggal. Podo ae. Oke guys, kita sudah sampai rumah Umi untuk mengambil wadah jajanan hampers. Ini Umi. Oke guys. Umi. Kita bungkus Rara karo Sukma sisa. Umi mau menambahi. Iki adek ndi? Adekku ini balik ke guys. Aku kosong. Suka ke sana. Mana? Yes. Walaupun lagi hawane. Aku lemes tenani, Mbak. Ayo mie ayam. Heh? Mie ayam. Moai. Loyo. Mono. Rara. Guys, di sini guys, moga-moga tahun depan bisa berbagi lebih banyak lagi. Amin. Yo sithik-sithik ya Mbak kita isone, sing penting pandum roto. Ikhlas. Yo isone mong ngene guys, berbagi karo sekitar orang-orang terdekat saja. Kita berbaginya bisa di orang-orang terdekat. Ya Ngombe neh. apa neh? Kayak Kancingan. Seri. Kakek ngombe es. Teler. Ester. Ngombe neh, ning kono ngombe, ning kene ngombe. Ayo. Wis yo diangkut. Ini pasir ah. Kene HP ne. Yes guys, ki mau angkut. Selanjutnya bakalan diangkut di bajai. Sedang pura ya, Mbak? Ya, insya Allah sedang. Semoga sedang. Semoga saja sedang. Ini penataan guys. Penataan. Iso ra, Nato? Nek gak iso ini syuting, aku tak sing Nato. Bisa tidak?
Adik-adik, dia rumahnya sepi guys, nggak ada orang. Memang guys. Pakai pengaruh bawa kunci. Nek lali, gue lah kayak aku. Waduh balik. Untung aku mau eling. Alhamdulillah. Berapa? Alamin. Mas wis gak apa jenenge? Wis lega nek wis disampaikan soalnya. Gak apa-apa. Soalnya ndek iki bingung ngomongnya piye ya. Soalnya kan ku abot guys. Enak 3 kilo ketoke sak tas iki. Yo kuwi kan gula minyak. Wes. Terus, ya, saatnya kita berangkat guys. Yes. Cus. Oke guys, kita sudah sampai dan ternyata ini jajan-jajanannya juga sudah datang. Iki mau sing bawa lanang guys. Karek-karek adono. Dan di papakno dhisik guys, ben gak ewang nek ngene. Iya nek ngono guys. Telek kucing. Makaroni. Heeh. Saya lagi dulu. Pengen cantik ya guys. Ngangkat mentiung ayo. Bijanya aku kuat. Kita ada anak bajanya full. Aku kuat, aku hebat. Alah guys, cuma itu panasnya gak umum. Berarti kayak aku sampean. Ini sini tak tutup kok guys, tak status bener aku tutup ini. Lempak, mau film lempak. Ora poso dhewe, lempak dhewe. Ayo kita makannya ya. Untuk temen lho ketak. Iya. Terus entek. Cek. Alhamdulillah guys. Mumpung tak salurkan dan wis lain karek mikir liyane. Aku mikir sing dhuwur. Dhuwur-dhuwur nang omah sing kanca-kanca sih. Cek guys, ora rampung-rampung ora entek-entek. Wis ngono berlanjutnya. Oke guys, wis kabeh iki. Iki aku nunggu keluarga Tenggilan, keluarga lima. Ya Allah, dirupung semut guys. Di apa nih gulanya dirupung semut, ya Allah. Iya iki gulanya. Iya. Tegangnya dirupung semut guys. Ya Allah, izin sampean. Ya Allah. Gimana apa ae gimana? Kira dibuka guys. Ya apa ini? 4,5 apa ini? Jajannya ini guys. Jajannya kayak makaroni ngono kuwi sing kiloan. Ini kayak kecil banget. Iya nek kecilnya. Dia lagi bagus-bagus sama kamu. Untung ada iki berarti ya. Iya nih celana ada ini. Kurang-kurang macam ae. Gak ngerti aku isi nama. Keju hari keju. Yo iki lo paling iki lo. Iya iki lho sepat iki lho, sepat tapi rong macam bener ya wis lengkap. Sepati kuwi ya. Makaroni. Sepat iki lho. Iya. Makaroni pedes. Aku makaroni pedes kuwi terus Berarti telek kucing iki. masakan Astar kae kuwi karo sirup. 5 kan?
Kan iki. Iya. Kae sirup iki lho. 5 macam. Iki kok kene wis iso nyicil Ngadai. ada-ada iki. Kok ngade-ngade nih kene ayo. Gelar karpet. Gelar karpet sisa. Wah, Ya gas mesti. lang guys. Kata guys. Ya Allah, mbak eman-eman ngene, Mbak. Heeh, do baret-baret ya. Iya, iso balik kayak gini iki. Agak roh, guys. Ya Allah, eman-eman. Ayo motorku soalnya tak sekot lagi. Tambah nonton. Masa wis ya? Sekotetan bening tapi. Oh, bening nek bening kan anu ya. Iki kaku kok skotende kok. Ya Allah, eman-eman. Kok di nyicili diajai nganggo kain. Jadi hari ini ya guys, hari ini kontennya ya full berbagi ya, kene tukar-tukar hampers, terus iki nyiapno untuk bagi-bagi karena iki bener-bener H-5 ya, wis bener-bener H-5 wis mepet banget. Ya Allah, dan hari ini sungguh sangat lemas sekali. Baru balungku rasanya kayak ngono. Lemes aku rasanya ya Allah. Panas iki tapi yo grimis tapi yo sumuk ungkep bawane iki ungkep banget. Ratek sih tak loro tok. Terus panas nek ungkep ning daerah kalian piye, guys? Ya Allah, info guys, info cuaca, guys. Aku yo serarah kok, guys. Iki kudu ngombe ae rasane aku. Iki berarti kok enek piro iki ne? 150. 150. Bismillah, semoga kita nanti bisa menyelesaikan ya. Iya, iki 36 ya, 36 tambah 40 tambah berarti iya 36 terus 36 karo 40 ini 36 45 40 50 ini enak sepat makanya sepat guys. Kenapa dijenengan sepat? Yo ora paling jenenge jajane sepat mungkin kena Gak pernah nek iki lho enak. Iya. Lagi yo nganu guys, aku nang omah yo ora duwe toples sih. Aku nang omah gak duwe toples sih. Itu kuah. Diadai nggo ada-ada ngono kuwi. Aku yo bekas-bekas sing kaleng biyen ngono kuwi kan ijane yo ngono ki tak umbahi. Oh ngeprank. Yo. Adane kongguan isine wardeng. Ora le, biyen kan itu hampers kaleng-kaleng bening lho, Mbak. Lah Oh cilik-cilik ngono kuwi. Iya, yo roh cilik lah kadang tak tabung-tabung tak resiki, tak isai. Dinggo neh. Nek ora duwe wong tuwa yo ngene iki yo. Iya. Ada wong kuwi berenangane omahku yo ora nek tamu kok. Iya sih. Cuma enek paling yo dulur ngono tok nek enek sing sambang karo mono mampir transit ngono nek pengen tidur apa istirahat ning omahku ngono tok ora sing terus tamu anu kayak enek. Ya wis guys. Iki dilanjut nopo iki? Piye? Bulone semen apa? Udah hilang. Wes hilang apa? Bolong wis dipat-patno. Mesti bulone lho bolong. Cilik Mbak. Yo iya emang. Tapi semutnya langsung. Dulu ki ngono. Rawan. Deloki jerone aku yo gak ngecek iki, guys. Deloki jajal. Rawanan. Sidik sih Mbak. Liyane menawa enek sing jebol-jebol. Utang enek sing jebol. Aku dhewe nek semut apa? Gak deh. Aku kue kering. Kue kering nih. Terus muka-muka ya tahun depan bisa berbagi lebih banyak lagi. Ya, iki kita cuma bisa berbagi untuk orang terdekat ya, guys. Maksudnya kan aku bebak paling istilahnya sing penting iso maringi lah ya sithik-sithik pandum ikhlas lillahi taala. Iso nganu ya nek pokoke bebak. Mesti aduh nih Ya, wis guys. jadi tradisi gak sih? Maksudnya selama ameh lebaran ki sendiri sih masuk itu. Sini. Jadi nek wis lebaran seperti ini yo kene sithik-sithik lah maringi Kayak orang berbagi yo. terdekat. Heeh yo ijol-ijolan. Jadi gak usah didelok, gak usah didelok isine guys. Kok iki ku ndang ngene. Ya sepurane sing akeh guys, kita gak sesempurna
yang panjenengan harapkan dengan Gak seakeh. isi heeh. Sing kalian bisa ngekei, Iya. kita mampuni sakmene. Kita hanya sesuai kemampuan kita Iya, saja. sesuai kemampuan kita ya. Soalnya kan ya berlebaran kan tetap ada kehidupannya kan ya. Iya. Maksudnya gak Tidak berhenti di gak pas lebaran. kayak pas aja. lebaran tok. Kene kan ya cek duwe Kita bisa ponaan. melanjutkan hidup lah ke setelah lebaran kene kudu ambekan, kudu melanjutkan hidup neh ya butuh anu neh yo gak Iya, duwe wong semangat, tua yo semoga ngene iki. Di Merenokno tahun diri. depan bisa Lebih baik. dipertemukan dengan Ramadan. Ramadan lebaran berikutnya Dengan kita sehat walafiat, kita masih bisa bersama-sama, meski kita bertemu di lebaran-lebaran selanjutnya. dikumpulkan dengan keluarga lengkap tanpa kurang satu apapun. Yang delok semua taki guys. Ini ya Allah, ya Allah. Dulu ini iki marahin deh. Tapi ora semutan jero nih. Ora kan, jadi Ora. kesemutan kan. Yo njupun-njupune tok Boleh ngono. tuh. Ya mungkin dia era jerone manis ngono. Didilati. Didilati Dan konco. iki mah ngapain tak tutupi ngene lho guys. Maksudnya Lebih ya itu bener bisa apa, ben gak anu yo. Nganggo apa? Enak staples piye? Sok jajan jet golek sok. Dadi ben ketok rapi lho, Mbak. Heeh. Aku nang omah mari staples kuwi kempre. Aku udah pesen iki ngono, kene yo ada sing suwek lho Dek iki Mas. Kandhane. Bolong-bolong. Iki aku ya pesene pas kapan kae. Iya. Dielingno jas kae terus aku akhirnya Aku gak pesen akeh kok, guys. Aku yo berbagi tinggo anu terus cek curah kuwi. Anggit ku tak tunjukno siji kuwi. Ya. Nah iki sesuai pilihannya arek-arek guys. Maksudnya kan Sukma Mbak Rara ki maksudnya sih anak muda ya. Mm-mm. Mereka pengen apa? Anak muda. Anak muda Yo zaman kok nek mbok sekarang. beda mbok anu kenapa? Ya wis ke sepurane aku pengen iso njaluk sepuro. Ya sepurane. Iki nek nol ben rapi ngono. Mbok ben anu. Ben iku enak ora yo tapi yo staples. Kayaknya nek staples gede lho Mas aku. Gak ngerti aku nek kuwi. Gak tau cuma Apa rom ning dhisik. nemake ku yo. Nah, Ijo. kan. Nemake iki. Tadi bukti ning kene sampai anu Tapi lho, nek ini dari kono nek ora. Lati kono. Iya tak gone. Gone ibu biasanya. Menawa enek guys. Soalnya ben ketok ora ketok mengo ngene iki lho. Ya, kayak cari mae yo ben nutup ben apik ngono. Yo ning ku yo ning mae yo, ning mae ning ibu sisan. Pokoke hari ini full jajanan. Yo Jadi berarti nek golek-golek iki ora Nek tembok. soraan nek kantor. yo biasanya ibu sok sumbangan kok. Tado gas, tado. Ora tak tulisi, ora usah ditulisi ya padha kabeh kok. Ya. Ora usah ditulisi. Wis guys. Terus dan ditata kok sing apik, rasakan rambut buka sisan. Iya. Lha kok yo ono no. Iya. Tadi. Iki kayak kono sik. Ya nemene estetik dhewe lah. Ora estetik iki Mbak. Iki yo aku ki mek asline mek simple. Terus langsung pesen ngono aku ki soalnya Pediku ki ngene iki gak nyandak blonjo-blonjo iki enek kesempatan iki blonjo. Belanja kuwi ae kene ya mergo Heeh. butuh belanjaan kene kae ya. Dan kuwi aku cuma gawe 5 tok. Dan untungnya ya apa enek akomodasine ya. Karena nek gawe dhewe ya ora iso. Iya, gak iso aku. Aku ini tambahan ki cuma 5 tok. Terus tambahannya gawe aku gak gawe akeh, guys. Tangannya ae. Iya ya. Terus gak apa-apa. Terus muga-muga tahun ngarep bisa aki. Amin Amin. ya. Amin. Muga-muga Tapi yo diparingi ngene iki rezeki. wis seneng ya rasane. Iya. Maksudnya iki Bisa berbagi pengen alhamdulillah dari tahun wingi iki iso berbagi. Lagi iso berbagi tahun wingi guys, jujur. Betul. Dan tahun iki ya alhamdulillah dikei kesempatan karo Gusti Allah iso berbagi Berbagi meneh. lagi. Jadi ya sedikit demi sedikit sampai ngerti tahun ngarep ini Iso, iso aki ngono. Tapi gulane sapa ra? Mau sing dirubung semut. Iku lali iki kok. Lebokno. Ngundang kleru karo kedobulan. Karo ingeti menawa aku ana sing luput, Gak tak. ngendeng yo tak ada-adai dhewe Patang ngono. item wis. Wes, Aku ya patang item. kalau dicek-cek guys. Patang item yo. Patang item. Wes ya. Sing lempang lho. Wes ngono ae Wes guys. ngono ae, guys. Wes
di donga yo guys ya, cukup sekian sepurane nek kurangnya apa salahnya tidak sesuai dengan netizen, kok mesti ana sing komen ini ngono yo tak tompo guys, gak apa-apa. Soalnya bukan kene anti kitrik atau apa yo. Yus keadaan kita ya seperti ini, gak sesuai dengan harapan panjenengan semua. Wes cukup ngono ae, tunggu-tunggu muga-muga diparingi seger waras, rezeki engkang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk sing lagi sakit, mugi-mugi diparingi sembuh. Untuk sing pejuang garis 2, muga-muga nanti diparingi momongan sing soleh-soleha, sing iso ngangkat derajat kedua orang tua yang berguna untuk nusa dan juga bangsa. Untuk sing lagi mudik juga perjalanan atau mungkin di jalan, hati-hati guys sing gak bisa mudik, tak dongakno muga-muga tahun ngarep bisa mudik ya guys ya. Apa nek gak ono berbodo, nek rezeki iso mudik ngono guys. Pokoknya hati-hati di jalan, jaga keselamatan, jaga kesehatannya kalian semua. Ditunggu konten-konten keseruan kita hari ini ya guys, ngapain aja nek full dengan jajanan-jajanan. Wes kono ae kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.